maca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ilmil fiqh lan ilmi fiqh wa sairil ulama fiya bil ghudwi wal asal rijalul la tulhim tijaratun fi buyutin ing dalam piro-piro buyut azina ngizinakan sapa Allah Gusti Allah turfa apa yang tadi angkat wa yuzkarulan disebut ya ing dalam buyut apa ismaran Allah yusabbihu maca tasbih lahu karena Allah ya ing dalam buyut tilhudin dalam waktu esuk wal asar dalam waktu sore sapa rijalun piro-piro wong lanang Waqala dika sapa Allah Ta'ala wa may yu'azim sya'irallahi fa inna min taqwal qulub wa man utai sabana wa ku yu'azim ngagungaken sapa man sya'irallahi ing pira-pira ati wa may yu'azim waqala dika sapa Allah Ta'ala wa man utai sabana wa ku yu'azim ngagungaken sapa man hurumatillahi ing pira-pira kemuliaan Allah bahwa mangkau utai ta'zim wa hurumatillahi khairun li bagus lau kadue maning darobing dalam mungguhe pangeran man waroyan alan ngriwayataken kitaan Buraidah saking sahabat Buraidah Rabia muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anu saking Buraidah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bunyat yang pesine dibangun apa al masjid pira-pira masjid lima karena alima kanggo perkara bunyat kang dibangun apa masjid lau kanggo mah Roh nyeritakan di sapa musliman wa muslim yang dalam kitab Sahih Muslim. Wa ana Anasin dan saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah yang satu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ndika sapa Rasul Arabi maring wong Arabi Allah dibane Arabi bala kang uyu sapa Arabi fil masjid dalam masjid. Ndikane Kanjeng Nabi inna hadhil masajid masjid kula tasluhu rapat atau masjid lisain kadue suji-wiji min hadzal bauli saking kilau yu wal qadari lan ora patut saking ikilah reregan innama hiya ing pastina utawi hadzal masjid dikuli zikrillah karena arah zikri Gusti Allah taala wa qiraatil Qur'an baca Quran au kama qala tawakkal oleh ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ruau nyeritakan hadis Muslimun Imam Muslim bisa yang dalam kitab Imam Muslim faslun utawi kiku pasal suci wayam bagilan penting lil jalisi kadue wong kang lungguh fil masjid dalam masjid bayan biayan taniat sapa al jalis al i'tikaf ing i'tikaf bainahu mangka satemene i'tikaf iku ya sehusain dai apa i'tikaf ing dalam munggu kita walau lam yamkus lan senajan ora meneng sapa al jalis illa lahdatan kejabeng dalam zaman kang sederat. Al-qala balik ngendika sapa bangsa ashabina sebagian pero-pero santrina kita ya si usaba etika pumane etika pewang dahala kang mancing sapa man al masjid masjid maron hale wong kang lewat walam yamkus halora meneng sapa man payam bagi mangka penting lil mari kadue wong kang lewat aduan hale male payan waya sapa almar al-i'tikaf baing i'tikaf liyahsula supaya hasil sopaman fadilah tau ing keutamaan i'tikaf ing dahadzal qaili ing dalam munggue iki wong kang ucap wal balu tai kang li tamai taleren sapa wong lahbatan dalam zaman sedelat sumaya murra mangga kari-kari lewat sapa wong wayang bagilan penting dijalisi kadung kang lungguh ing dalam masjid apa yang murra yen ta perintah sopo al jalis bima kelawan perkara yarau kang ningali sopo al jalis ing ma minal ma'rufi bayane mas saking perkara kang bagus wayan halan juga sopo al jalis sama saking perkara yarau kang ningali sopo al jalis ing ma bayane ma minal mungkari saking mungkar wa hadza tawiki wayam bagi wa ing kana lan senajan ana sopo al insanu insan iku ma'muran diperintah sopo bi insan fi ghairi masjid dalam saliane masjid ilanahu kejaba satemene ilanahu kejaba satemene kelakuan iku ya takadu dadi kuku apal ngucap bihi kelawan ayak muro wayanha fil masjidin dalam masjid sianatan karena ren jaga lahu maring masjid wayang zaman lan karena yang ngagungaken wa ijlan tegese ngagungaken wa ihtiram tegese muliaken kala ngendika sapa bangsa sabina sebagiane piro-piro santrine kita Imam Syafi'i manutai sapane wong kuda khala mancing sapa man al masjid ing masjid falam yatamakan mangkanuli
durung kongang sopaman min sholati tahiyatil masjid sayu sholat tahiyatul masjid imma li hadasin anak kalane karena hadas wa imma li syughlin lain anak kalane karena kesibukan nahwi atau padane syughl yustahabu maka disunahkan apa yakula yang tak ngucap sopaman arba'a marratin kelawan angin Gusti Allah Gusti Allah akbari kalimat diucapkan pada saat kita tidak sempat melakukan sholat tahiyat masjid ayat di masjid misalnya karena kaburu langsung jamaah atau nabi kaburu kumaha Faqad qala maka teman-teman ngucap bihi kelawan kaul sapa ba'du salafi sebagian ulama salaf wa za utawi ki kaul dikula baksarna baik kumawjud bihi kelawan kaul babu ingkarihi wa du'ai ala man yansuddu dolatan fil masjid aw yabiu bi utawi ki kubab martela kening kare wong wa du'ai lan wa du'ai lan ngajak-ngajake wong alaman ing atase wong yang sudu kang nembang-nembang sapa man nembang-nembang atau membanterakan suara sopaman dolatan ing barang ilangane fil masjid ing dalam masjid ayabi atau adol sopaman ing dalam masjid bab menjelaskan tentang pentingnya kita ingkar kepada orang yang katakan menyalahgunakan masjid misalnya mohon maaf misalnya karena barangnya hilang kemudian dia sampai hanya sampai bengak-bengok di dalam masjid royana nyerita atau jualan di dalam masjid royana nyeritakan kitab Sahih Muslimin dalam saya kitab Sahih Imam Muslim Nabi Hurairah saking Nabi Hurairah radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Hurairah kalang dika sapa Abi Hurairah kalang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manut tawi sabane wae kusami krungu sapa man rajulan ing wong lanang yang sudu kang banteraken suarane atau nembang sapa sarwa sapa rajul dolatan ing barang ilangane fil masjid dalam masjid falyakul mangka becik ngucap sapa man orang yang mendengarkannya harus ngucap la raddah para bakal balik akan hayang balas sapa Allah Gusti Allah alai kai ngatasé sira fa innal masajida maka satemene pira-pira masjid ikulam tubna ora dibangun apa masjid lihada karena raiki yang sudud dolatan tadi waruaina lan ngriwayataken kita bisai muslimin dalam kitab Sahih Muslim dan alim alian Buraidah saking sahabat Buraidah radhiyallahu muga-muga sapa Allah Gusti Allah anu saking Buraidah antara julaning satemene wong lanang iku nasada mbanteraken suarane sapa rajul fil masjid dalam masjid faqala mangka nuli ngendika sapa Buraidah man utawi sapane wong iku ilayya al jamala al ahmar faqala nabi la wajadta innama buniyat al masjid lima buniyat law man utawi sapa gitu ya man utawi sapa iku man utawi sapa iku dakwa sapa man ilaya maring sun al jamala ing onta al ahmar kang abang faqala mangka nuli ngendika subhan nabi kanjeng nabi la wajadta bakal nemu sapa sirah ain nama buniyat aing pestine dibangun apa al masjid pira-pira masjid lima kanggo perkara buniyat kang dibangun apa masjid lau karena rema warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi fi akhir kitabil buyu dalam akhir kitab buyu saking kitab Tirmidzi Nabi radhiyallahu mugang ridane sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Hurairah anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa rasul idza raaitum tatkala ningali sapa sira kabeh maning wong ya biu kang adol sapa man ayab daw atawa tuku sapa man fil masjid dalam masjid faqulu mangga pada ngucap sapa sira kabeh la arbaha muga-muga orang batiaken sapa Allah Gusti Allah tijarah takaing dagang sira wa idza raaitum lan tatkala ningali sapa sira kabeh maning wong yang sudu kang banteraken sapa man karena goleti mau fik dalam masjid bolataning barang ilangane fakulu maka pada ngucap sapa sira kabeh la
la rudam muga orang bali akan sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira. Kolang dikasobat Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun utawi hadis iku hadisun hadis hasanun kang bagus. Babu duai alaman yusidu fil masjid syi'ran. Utawi iki ku bab mertelaken ngundang-undange wong alaman ing atase wong yung sidu kang nembangaken soman fil masjid dalam masjid. Ada yunsidu ada yansudu. Kalau yunsidu nembangkan fil masjid dalam masjid syi'ran ing syair. Laisa kang orna iku ping dalam syair pemadhun ngalam dari Islam maring Islam wala tazhidun lan ora ngajak suhud wala hasun lan ora nemen-nemen nih ala makarimil akhlaki atau gegerehi ala makarimil akhlaki ngatasi pira-pira kemuliaan akhlak wa idali kalan sepadana mengkono mengkabeh. Rawayana nyeritakan kita fi kitab Nisini dalam kitab Nisini an soban saking sahabat soban radhiyallahu muganggiri dani sapa Allah Gusti Allah anu saking soban kolang diga sapa Rasulullah sallallahu manu tai sakane wae kurai tumu ningali sapa sira kabeh ing mandun situ hale nembangkeun sapa man syaran ing syair fil masjid dalam masjid faqulu maka nuli padang ucap sapa sira kabeh lahu maring man faddallahu faga faddallahu faga paddo mangka faddo muga ngerontogaken untune sapa Allah muga ngerontogaken sapa Allah Gusti Allah fakaing untu ira salah samaratin ngucap mau kelawan telu pira-pira ambalan. Babu fadilatil adzan utawi iki kubab mertelaken keutamaan azan rawi nang riwayataken kita Nabi Guru saya Nabi Guru di Allah anu radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Nabi Guru kolang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau ya'lamu lamun ngerti sapa nasu manusia maing perkara finidai kang tetep ing dalam azan wasopilan barisan ala wali kang awal sumalam ya jidu mangga kari-kari ora pada nemu sapa nas ilayastahimu kejabab yenta pada ilayastahimu kejabab atau kecuali yenta pada anggilir atau ngundi anggilir sami wae sapa anas alai ngatasi azan atau sop lastahamu mangkayakti pada ngundi sapa nas. Rawan nyeritakan di Sahih Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim di sahihaihima ing dalam kitab salarane Bukhari Muslim. Jadi lamun ngarti gak ganjaran azan geus merebutan azan. Lamun kudu kabeh hayang kira-kira digilir tidak. Tapi yang ngerti azan dinu hudang we. Lamun ngerti ganjaran sop awal dan seterusnya. Wa Nabi berdan saking saya sahabat Nabi Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiku kolang diga sapa Rasul idza nudiya tatkala di diundangaken mapalis salati kedua salat maksudnya azan adbaro mangka mungkur sapa setan walau lan iku kedua setan durratun utawi entut pira-pira entut gede hatta layas sehingga ora krungu sapa setan ta'zina ing azan. Lamun azan dikumandangkeun teh setan kemudian mundur dan sambil kemudian kabirit-birit itu galdianman supaya tika pirang azan. Makanya di Eropa azan bareng itu supaya kemudian bagaimana corona lah itu berarti di Eropa mah ada kemungkinan corona nanti corona ciptaan dari kusuma meureun sehingga kemudian akhirnya sarinen ku azan. Arwah nyeritakan Sahih Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim. Wan Muawiyah lan saking sahabat Muawiyah radhiyallahu muganggri danu sapa Allah Gusti Allah anu saking Muawiyah palang diga sapa Muawiyah sami itu kurung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling diga sapa Rasul al muadzinuna utawi petugas azan kabeh iku atwalun nasi kang pada dhuwur-dhuwur kang pada dawa-dawane manusia dawa-dawane iku atwalun nasi luwi dawa-dawane manusia apane anakon gulune yaumul kiamat. Jika soang ke di hari kiamat dan tukang azan teh arwah nyeritakan wa ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Nabi Sa'id lan saking sahabat Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu uga ngridani sapa Allah Gusti Allah saking Nabi Sa'id al-Khudri kolang dika sapa Nabi Sa'id sami itu krungu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling dika sapa Rasul la yasma'u ora bakal krungu mada sautil muadzini mada sautil muadzin dawane suarane muadzin apa jinnun jin wala insun lan ora manusa wala syandras ora suji makhluk Gusti Allah
illa syahida kejabanya akseni sapa jin insun dan syai'un tadi lahu maring muadzin yaumal kiamating dalam dina kiamat. Rawi nyeritakan di sapa Bukhari Imam Bukhari pageto teh apapun yang mendengar dari suaranya muadzinnya jin manusia makhluk nabi engke jadi saksi bahwa zuhur tadi nu adzan si A, asar tadi nu adzan si B. Ngomong laporan ke Gusti Allah wala hadisu tai pira-pira hadis FIFA belihing dalam keutamaan adzan iku kasiratun akeh. Mun ulah malas adzan teh age paheula-heula. Apa banter-banter palus-alus suara waqtala balan jadi bertela lan jadi beda. Waktala balan jadi beda sapa ashabuna pira-pira santrine kita Imam Syafi'i fil adzan ing dalam adzan wal imamatilan ing dalam jadi imam ayyuhuma adzan dan imam iku afdalu utama ala arba'ati aujuhin jadi beda ing atase papat pira-pira wajah la sautai menurut kalau asai kanal adzan satemene adzan iku afdalu utama. Pendapat yang kuat yang asal bahwa adzan li utama wasani utai kang kaping pindone al imamatu ay annal imamata afdalu wasalisu utai kang kaping telu iku huma utawi adzan lan imama iku sawaun pada warabi utawi kang kaping papat iku in alima lamun ngerti sapa wong minap si saking awak dheweke wong al qiyamah ing netepi bihukukil imamati kelawan pira-pira akeh kaidayah wastajma lan amrih ngumpulaken sapa wong hisala ing tingkai imam faya maka imam iku afdhalu utama wa illa lan lamun ora alima ilahiri fal azanu maka azan iku afdhalu utama. Jadi apakah utama azan atau utama jadi imam ada 4 pendapat. Pendapat yang pertama azan utama, pendapat yang kedua jadi imam utama, pendapat yang ketiga kedua-duanya sama, pendapat yang keempat itu dirinci. Kalau yang jadi imam itu adalah sosok yang betul-betul memahami dengan baik bagaimana kedudukan serta kewajiban serta hak yang mesti dilakukan oleh imam. Walhasil guys kompetensi betul lah. Maka jadi imam baginya lebih utama. Sebab imam punya tanggung jawab yang cukup besar terhadap makmum. Makmum kira-kira dalam kondisi masbuk bacaan akuma-akuma ditanggung oleh imam dan seterusnya dan seterusnya. Tetapi azan kan nanggung saha. Wa ilalan lamun ora fal adzan afdalu. Amun kira-kira imamnya tidak begitu kompeten, sekedar bisa baca Fatihah jeung surat-suratan apal dan itu, maka adzan tetap lebih utama. Babu sifatil adzan utawi kiku bab mertelakan sifat adzan. Ila murwa sapa sira wa tarji'u tawi tarji. Wa tarji'u tawi tarji itu mengulang 2 kali biasanya di dalam kalimat. Naon arana di dalam kalimat hayya 'ala shalah hayya 'ala shalah ka. Indah dalam mungguai kita iku sunnatun sunnah. Wa huwa utawi wa tarji utai tarjinya benar. Wa utai tarji ku anau satemene wong iku idza qala tatkala ngucap sapa wong bi'ali sauti kelawan bantere suarane wong ngucap Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kala ngucap sapa wong siran hale alon-alon bihaisu yusmi'u kelawan sekirane ngrumaken sapa wong nafsawing awak dheweke wong aman lan wong bikurbihi kang aning parake wong asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah summa ya'udu mangka kari-kari banu sapa ilal jahri maring banter wa ila isautilan banteraken suara fayaqulu maka ngucap sapa wong asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah wa taswibulan utawi taswib ayban halamalikum masnun disunahkan dalam munggu kita bahwa utai taswib iku ayakula yang tangucap sapa wong fi adzan subing dalam adzan subuh khasatan hal tertentu ba'da faroi dalam seserampunge wong min hayya 'alal falah saking kalimat hayya 'alal falah ngucap as-salatu khairum minan naum as-salatu khairum minan naum sunnah as-salatu ta'i salatiku khairun li bagus minan naumi ketimbang molor as-salatu ta'i salatiku khairun li bagus minan naumi ketimbang turu wa qad ja'at lan teman-teman teka wal hadis pira-pira hadis bitarji kelawan tarji wa taswibilan kelawan taswib wa hiya utawi hadis iku masyhuratun masyhur
wa alam lan ura sapa sira anda ing satemene kelakuan iku lautaro kalau meninggal sapa wong terjaing tarji lamun ninggal teu dibaca ya kalimat-kalimat tadi wa tasbibalan maca tadi teu dibaca as-salatu khairum minan naum as-salatu khairum minan naum sahha mangka sapa azan wa azane wong azana teu naon-naon wa kana lan sapa wong iku tarikan wong kang ninggalillah dholi maring kang luwih utama wala yasulana rasaba adzanu man adzane wong layu mayisu kang durung tamis sapa man adzaya budak becan tamis teu kenging nya sanajan tos katakanlah naon arna trewelang banget ngomong azana tapi belum tamis belum bisa membedakan mana kulon mana wetan mana tim mana kaler mana kitu walal maratulan ora sapa adzane wong wadon wal kafirin ora sapa adzane wong kafir wa yasulan sapa azanu sabi azane bocah cilik al mumayisi kang ustamis wa idza azana tatkalana azan sabal kafir wong kafir wa ta'ala nulin kana sapa kafir bi syahadatani kelawan syahadat loro kana makana makana apa zalika mangkono kana mangkana apa zalika mangkono azana wa ataiku islaman islam alal mazhabi ngatasé menurut mazhab Asy-Syafi'i kang sahal mukhtari kang dipilih Qalan juga sahabat ba'da sabina sebagian sahabat kita layakuno arana apa azanal kafir wa ata bisyahadatain iku islaman islam. Wah, iku islaman islam. Jadi lamun aya jamaah kafir kemudian di dalam azan kan dipastikan membaca dua kalimat syahadat. Nah ini menurut mazhab As-Syafi'i al-Mukhtar bisa menjadikan yang bersangkutan menjadi muslim, ya. Meskipun tujuan azan, tetapi secara otomatis dia akan menjadi Islam. Tetapi menurut sebantu ashabina tidak. Wala khilafalan warna khilaf iku mawjud anda yang satemene kelakuan iku la yasyura sab adzan wa adzane kafir. Lianna walahu karena satemene awale adzan iku kana ana apa adzan iku qoblal hukmin dalam sadurunge dihukumi bi islami kelawan islami kafir. Wa fil babilan iku tebin dalam bab furu'un te pira-pira cabang kasiratun kang akeh muqarraratun kang ditetepaken fi kutubil fiqh dalam pira-pira kitab fikih. Laisa warna apa hadza iki bayan laisa warna apa iki kitab atau iki bab iku mau di airodiha panggonan oleh nekakan furu'un katsira babu sifatil iqamati utawi iku bab mertelakan sifat iqamah al mazhabu tai mazhab Asy-Syafi'i kang sal mukhtar kang dipilih alladzi rupane mazhab jaat kang tekabi kelawan alladzi apa al hadis pira-pira hadis Asy-Syafi'i kang sah iku annal iqamah satemene iqamah iku 11 ana 11 apane kalimatan kalimah Allahu akbar rupane Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah al hayy 'alas shalah hayy 'alal falah qad qamatis shalah Allahu akbar la ilaha illallah di mana Allahu ta'ala Gusti Allah iku akbaru zat kang gede Allahu ta'ala Gusti Allah iku akbaru zat kang gede asyhadu nyaksana sapa sunan satemene kelakuan iku la ilaha orang pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah Gusti Allah asyhadu nyaksana sapa ingsun anna Muhammadan ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah hayya pada bangkit atau pada gian marak itu ala salat ing atas salat hayya pada bang alul falai ing atas kebahagiaan qad qomat teman-teman di jumlah apa salat qad qomat teman di jumlah apa salat Allah ta'ala Gusti Allah iku akbar Allah ta'ala Gusti Allah iku akbar la ilaha orang pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah faslun utawi iki ku basal suci wa'lam lan ura sapa sira ndal azan ing satemene azan wal iqamah lan satemene iqamat iku sunnatan sunnah karena ing dalam wudu kita alal mazhabi ngatasé mazhab Asy-Syafi'i kang sahal mukhtari kang dipilih sawaun iku badau ga fi dzalika ing dalem mengkono azan dan iqamah azanul jumat utai azan jumat wa ghairu halan saliyane azanul jumat wa qalan dikasuku ba'da sabina sebagiannya pira-pira sab kita huma utawi karena azan dan iqamah iku fardu kifayah cina ini berat wa qalan lan dikasuku ba'dhum sebagiannya ba'da sabina huma utai azan lan iqamah iku fardu kifayah fil jumatin dalam jumah duna wari ara saliyane jumah fa in kulna mangkalamun ngucap sapa kita kita annal azan fardu kifayah kan gitu. Kalau tarokahu mangka lamun ninggal hu ing azan lan iqamah sapa al baladi ahlu daerah au mahillatin atau ahli perkampungan
kutilu mangka pada dipatene sapa alul balad aw ahlul mahil ala tarki kata saya tinggal adzan atau iqamah tadi. Wa in kunna lanamun ngucap sapa kita as-sunnatan ing sunnah lam yuqatilu mangka dipatene sapa alul balad al mazhabi kata semadzhab saya kang sal muhtari kang dipilih. Kama la yuqatiluna kaya kama la yuqataluna alam yuqatalu gitu. Kama la yuqataluna kaya oleh ora dipatene sapa alul balad ala sunnati dzuri ngatasé tinggal sunnah zuhur wasibialan kang nyerupane sunnah zuhur wa qala ba'du ashabina wa qala diga sabina sebagiane pira-pira santrine kita yuqataluna dipateni sapa ahlul balad lianau karena satemene azan iku zahirun kang zahir paslun utawi kiku pasal suji wa istahabulan disunahkan tartibul adzan apa tartilul adzani tartil adzan warok usatilan bantarakan suara bi kelawan adzan tartil ka mangka tartil kudu buru-buru wa istahabulan disunahkan apa idrajul iqamati nyepetakan iqamah wa yakunulan apa sautuha suarane iqamah iku ahfadha luwing sor minal adzani ketimbang adzan wa istahabulan disunahkan apa yakuna yang tanah sapa al muadzinu wong kang adzan iku hasanas sadi wong kang bagus suarane nu alus nu merdu siqatan tur wong kang dipercaya makmunan terus tegese dipercaya khabiran tur kang waspada itu artinya ngati-ngati bil waktu kelawan waktu mutabarian tur kang sukarela itu jama muazan jama nu azan muadzin wa istahabulan disunahkan jadi lamunan suaranya kurang bagus atau dari sisi kepercayaannya kurang bahaya pada azan baik ke jam baruka ternyata can maghrib kan repot. Ya walhasil boga ancer-ancer dan boga pengetahuan yang bener kan ada kalender waktu imsakia. Amun kira-kira zaman yang memang biasa ngabobodo yang ulah dijadwal gitu tengke ngabobodo sakampung dosa kabeh puasana teu sah kabeh. Wa istabulan disunahkan apa ya dinayanta azan wa yukimalan wa apa ya dinayanta azan sapa wong wa yukimalan qomat sapa wong kaiman halenga dengan lo baharati ing atase suci azan teh dan iqamat disunahkan suci ulah hudang es terus langsung azan san wudu acan ala taatnya suci wa mau dia mustaqbilal kiblat ale madhab kiblat kalau azan memang kalamun azan sapa au qamat tawa qamat sapa mustaqbilal kiblat ale madhab kiblat wa qaidan dan halalungguh au muddajan tawa turan miring wa muhdisan hale wong kang duweni hadas au junuban tawa duweni cinabat saha mangka sop azanu azane wong wa kana lanana apa azan iku makruhan makruh wal karhatu lan utawi makruh fil junubing dalam azan ing dalam waktu junub iku asyaddu luwi banget luwi banget minal muhdisi ketimbang adane wong kang hadas wa karahatul iqamatilan utai makruh iqamati kuasa dulu banget pasulun utawi kiku pasal suci la isra ora disyariataken apa azan illa lis shalawati kejaba karena rai pira-pira salat al khamsi kang 5 as-subiru pana subuh wa zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i wa sawan lan iku pada uga fiha wa sawaun lan iku pada uga fiha ing dalam shalawatil khamsi al hadiratu ta salat kang hadir wal faitatu lan salat fat azan itu hanya untuk salat wajib baik salat wajib yang ada maupun qada wa sawaun lan iku pada uga al hadiru tawi wong kang mukim wal musafir wong kang perjalanan wa sawaun lan iku pada man utawi wong salat kang salat sapuan wahdahu hale dheweke man fi jamaatin atau ing dalam jamaah baik salat sendirian maupun salat jamaah wa idza zanalan tatkala azan sapa wahidun wong suci kafa mangka nyukupi sapa wahidanil baqina saking kang keri satu cukup buat yang lain ketika jamaah amun hayang adzan kabeh esok bebarengan 7 kali andus corona kalabur kali itu wa idza qadalan tatkala ngodoni sapa wong fawaita ing pira-pira salat kang 4 fi waktin dalam waktu wahidin kang hiji azana mangka azan sapa wong lil ula azana mangka azan sapa wong lil ula karena reng lakoni salat kang pertama wahdah hale dheweke ula wa qamalan qamat sapa wong di kulli salatin kadue saben-saben salat wa idza jamalan
tatkalane jama sopong bena salatain dalam antara salat loro azana mangka azan sopong dilula karena area salat kang pertama dahal deke ulah wa qamalan qomat sopong dikuli wahidatin jadi amun biasa ziarah wali songo jama salat nanya perempuan itu azana cukup sekali tetapi qomatna ge 2 kali ngadeg di teh qomat erek salat misalnya jama zuhur dengan asar qomat zuhur dulu kemudian setelah zuhur salam selesai erek asar qomat deh sunnah wa ma ghairus salawati lanana panu tawi saliyane pira-pira salat al khamsi kang 5 iku fala yu'adzanu mangka ora diazani apa lisain kadue suci-suci mina saking ghairus salawatil khamsi bila hilafin kelawan tanpa hilaf tidak ada azan di dalam salat selain daripada salat maktubah tadi sumamina mangka saking ghairus salawatil khamsi mauti perkara istahabu kang disunahkan apa yuqala yang tadi ucapakan inda iradati salat yang dalam nalikane ngarepaken salat salawatil khamsi ghairus salawatil khamsi fi jamaatin dalam jamaah diucapakan as-salatu jamiah apa kalimat as-salatu jamiah mislul aidi iku sepadane salat id wal kusuf salat kusuf wal istisqa lan salat istisqa salatna sunah lamun erek as-salatu jamiah erek gerhana erek lebaran erek istisqa wa minalan iku setengah saking ghairus salawatil khamsi mau utawi salat-salat la istahabu kang ora disunahkan apa zalika mengkono-mengkono salatu jamiah fiing dalam la istahabu kasunane salawati kaya pira-pira salat sunah salawat wa nafilan pira-pira salat sunal mutlaqati kang dimutlakan erek sunah rawatib erek sunah mutlak eta teh sunah wa minalan iku setengah saking ghairus salawatil khamsi mau utawi salat ikhtalafa kang ukhtulifa kang diperselisihkan apa fiing dalem ka salat tarawih ka salat tarawih wal janazatilan salat janazah wal asahu te menurut kal asah iku anau satemene wong iku yakin nakane sapa wong bihi kelawan as-salatu jamiah fi tarawih dalam tarawih dunal janazati ing dalam janazah jadi tarawih teh gitu as-salatu jamiah lan fadlan wani mangin teh aya deh gitu teh as-salatu jamiah cuman geus lumrah di Indonesia non macana aya macam-macam sih ya non aya macam subhanal malikil quddus aya beda-beda guys nyawa eta tradisi ti mana nyokotna sanad orang karena itu jamaah orang bablas tuh hampir terak jamaah artinya setiap daerah beda karena memang tidak ada ajaran yang baku dari tidituna makanya akhirnya ngarang be sepinter-pinterna narana kiai setempatnya jangan pantas supaya anjena rada rineh samet gitu ulah langsung kan ada langsung kan udah capek mengekas terus sarua beda nasab piring ya paslun utawi kiku pasal suci wala tasulan rasa fal iqamatu iqamah illa fil waqti kejebain dalam waktu inda iradati duhulan dalam nalikane ngarepaken manjing fi sholatin dalam salat wala yasulan rasa fal azan illa ba'da duhul waqti sholati kejebain dalam selesai manjing waktu salat illa subah kejawa azan subuh Tainau mangka kelakuan dan uzan laha karena area sholat subuh qabla dukhul waktu dalam sadurunge manjinge waktu jadi subuh mah lain berarti kemudian wenang tuh terus azan sakali tetapi di dalam yang dimaksud azan kenging di subuh setelah masuk waktu karena di subuh itu ada kesempatan azannya dua kali azan kira-kira pada saat fajar keluar fajar subuh jadi ulah sakali azan jam 3 geus azan dikirana geus imsak erek salawat teu jaradi ngarangnya itu maksudnya itu lah tampir yang kayak begini ini harus dimaknaan ngomong harus uslub fikih itu di sini tidak boleh kalau tidak paham uslub fikih itu akhirnya saat memberikan
Nah kalimat-kalimat model kieu. Wala sahu tay menurut kalasay gandau satu meneh azan subuh badan nisfil lailing dalam sawise separuh bengi wakilan diucapakan apa sing diucapakan indah sahar dalam waktu sahur wakilan diucapakan fi jami'il lail dalam sekabiane bengi walaisal narani kubi walaisal narana kawan suji-uji wakilan diucapakan apa sing diucapakan ba'da sulusai lailing dalam seserang pertengahan bengi wal mukhtaru tay menurut kang mukhtar wal awalu kang awal kan tadi boleh teh yang pertama. Tapi yang kedua tetap, yang kedua itu menjadi petunjuk bahwa waktu subuh masuk. Jadi kadang ulah kemudian dipotong-potong kalau dipotong salah kabeh. Paslun utawi kiku pasal suci waktu kimulan kena komat supal maratu wong wadong al khunsalan al muskilu kang tapi wala yu'adzinani kena adzan sebal marawal khunsal muskil liannahuma karena setelah lan khunsa muskil iku manhiyani dilarang karone anrof esoti saking bantarakan suara maksudnya teh kenging teh lagi-lagi pada saat kira-kira untuk umum. Kalau kira-kira jamaahnya ada di pondok perempuan dan khusus untuk jamaah perempuan dan imamnya juga di situ ya tidak ada masalah sepanjang tentu suaranya tidak keluar. Seperti penjelasan di kitab-kitab fikih yang lain. Babu mau tawiki ku bab mertelakan perkab sapaman wong sami akan krungu sapaman al muadzina ing wong kang azan wal muqimalan ing wong kang qomat yustahabu disunahkan sapa yustahabu disunahkan apa ya kula ing tangucap sapaman wong sami akan krungu sapaman al muadzina ing wong kang azan wal muqimalan wong kang qomat misal kauling sepadane ucapane muadzin ayan teh wah jamak qomat di jawaban teh nya anu di jawaban jama azan jangan beres ngomong cari cing yang ngajar dulu sunnah ilah fi qauli kejawain dalam ucapannya muadzin mukim hayya 'alas shalah yang lafaz hayya 'alas shalah jadi lamun azan sanajan lamun qomat sanajan cepet deh ngajawabannya gitu kecuali di dalam lafaz hayya 'alas shalah hayya 'alal falah fa innahu man kasat temene man samia iku yaqulu ngucap sapa man samia fi dubri kulli lafdatin dalam asawi saban-saban lafaz minha saking hayya 'alas shalah hayya 'alal falah ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ing kalimat la haula wala quwata illa billah la haula orana sumingkir saking la haula orana daya sumingkir saking doraka wala quwata orana kuat nglakon illa billahi kejaba kala ya kun ngucap ing dalam dawuhe ing dalam apane muadzin as-salatu minan naum lafaz as-salatu khairum minan ngucap sadaqta wa barta sadaqta bener sapa sira wa bartalan gawe bagus sapa sira bener ente ngaudangkeun bener wakila rek kagawe sih masalah lamun teu diudangkeun kan dipecat ya wakilan diucapakan apa sing diucapakan dia kudu ngucap asapa man sami'a palebah as-salatu khairum minan naum teh aya nu sedekah barta bisa oge menurut satu kilmah sedekah Rasulullah sedekah teman sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu ta salat khairun li bagus minan naumi ketimbang turu wa yakun ngucap sapa wong fi kalimatil qamati jamah Allah aqama muga-muga ngelanggengaken haing aqama muga-muga fi kalimatil iqamati ai fi kulli kalimataiha itu nya idil murad al mutlahu murad indama qala al muqim qad qamat gitu qamati salat aqama Allah adama Allah kan gitu terakhir terakhirnya gitu tapi Allah Akbar sami terus Syadallah amin Allah Akbar Syadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alas falah qad qamatis shalah tangke jawabanna qama Allah adama Allah qama muga-muga netepaken hayang salat sapa Allah Gusti Allah adama lan mugi nglanggaken sapa Allah ing salat
wa yaqulu lan ngucap sapa wong akibat kaune ing dalem sawise ucapane mukim wong sing komat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yaqulu sumaya kulu mangka kari-kari ngucap sapa sami sapa raditu billahi rabba wa bi Muhammadir rasulullah bil islami dina raditu ridha lawan Gusti Allah rabban hale dadi pangeran wa bi Muhammadin dan kelawan kanjeng Nabi Muhammad rasulan hale dadi utusan wa bil dan hale dadi agama orang tas ngaji ke dibaca dia bahwa kalimat iqamah juga sama disunahkan di naon arana untuk dijawabi. Baida farogo mangka ing dalam tatkalane wis rampung sapa wong minal mutaba'ati saking mengikuti fi jami'il adzan ing dalam sakabehane adzan. Sallallahu mangka nuli maca selawat maca salam sapa ngalan nabi ngatasé kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam summa qala mangka kari-kari ngucap sapa wong maca Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah والصلاة القائمة محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد اللهم ادعو الله رب هذه الدعوة kang mengerani ikilah pengajak atau doa tamat kang sempurna wassalat al-qaimah wassalat lan salat al-qaimah kang arep dijumuni ati mugi nekaken panjenengan Muhammadan ing kanjeng Nabi Muhammad al-wasilah kang dadi wasilah wal fadilah lan kang awal fadilata qala al-hafid al-wasilah ma yataqarrabu ilal kabir tawassaltu ay taqarrabtu wa tutlaqu alal manzilah al-aliyah wa qadzalika fa inna manzilatun fil jannah panjenengan Muhammadan ing kanjeng Nabi Muhammad al wasilah ta ing panggonan sing diarani wasilah wal fadilah talan panggonan ingkang diarani fadilah enak itu awa ba'asulan mugi ngirim panjenengan ing kanjeng Nabi Muhammad maqaman ing maqam mahmudan kang dipuji alladzi rupane maqam mahmud wa atau kang janjiaken panjenengan ing kanjeng Nabi ing maqam mahmud. Itu didoa sunnah. Kanjeng Nabi didoakan terus luar biasa. Mungkin kanjeng Nabi tangan sumayad mangga kari-kari doa sapa wong bima kelawan doa sakang karep sapa wong min umur akhirat saking piro-piro perkara akhirat wa dunia lan dunia urang teu daek ngadoakeun kanjeng Nabi ngarep-ngarep kanjeng Nabi ngadoakeun urang bulit tarang. Ari hayang didoakeun ku kanjeng Nabi urang ngadoakeun kanjeng Nabi katemenanan rawayan yang nyeritakan kita Nabi Sa'id al-Khudri Nabi Sa'id al-Khudri Abi Sa'id balang juga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida sami'tum tatkana krungu sira kabeh anni daing adan faqulu mangkan pada ngucap sapa sira kabeh misalama ing padane perkara yaqulu kang ngucap sapa al-muadzin wong kang adan rawa nyeritakan di sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim fi sahihaihi ing dalam kitab sahih Imam Bukhari Muslim wa Abdullah bin Amr ibn al-As saking Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking karane lan Amr annawing satamani Abdullah kusami akrungu sapa Abdullah nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ndika sapa kanjeng Nabi ida sami'tum tatkala krungu sira kabeh al-muadzin ing wong kang azan faqulu maka nuli pada ngucap sapa sira kabeh mislama ing sepadane perkara yaqulu kang ngucap sapa muadzin sumasalu kabeh maka satamane kelakuan iku sabane wong kusalam atau salawat sapaman alaiya ing atas kelawan macan salat salam maka bakal paring rahmat taseman biya kelawan salatan asron kelawan suma salu maka kari-kari pada jalu ka sallallahu kanggo derajat atau makom wasilah fa innaha mangkasat wasilah iku mangzilatun tempat fil jannati kang tetep ing kang ora latam bagi kang ora seyogya apa mangzila illa li abdin kejaba kadue kaula min ibadillah saking pira-pira kaulane Gusti Allah wa arjulan ngarep-ngarep sapa yang sunanaku na ingin tanah sapa yang sunana yang sun iku huwa yo abad min ibadillah faman man kautai sapane wong iku
man li kanggo ingsun al wasilah taing tempat sing diarani wasilah halat mangka berhak lahu kadue man apa syafaatu syafa atau mangka halalnya teu naon-naon. Rawang nyeritakeun di sahabat muslimin wa muslim bisaing dalam kitab Sahih Imam Muslim wa Umar lan saking Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu gangri dani sapa Allah Gusti saking Umar kalang diga sapa Umar kalang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia qalat kami ngucap sapa al-muadzin wong kang adzan ngucap Allahu akbar. Faqala mangka nuli ngendika sapa hadukum salasi sira kabeh Allahu akbar. Summa qala mangka kari-kari ngendika sapa muadzin asyhadu an la ilaha illallah. Angkolang ngendika sapa sukalang ngendika sapa had asyhadu an la ilaha illallah. Summa qala ngendika sapa muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qalang diga sapa had asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Summa qalang diga sapa muadzin hayya 'alas shalah. Qalang diga sapa had la haula wala quwwata illa billah. Summa qala makring diga sapa muadzin hayya 'alal falah. Qalang diga sapa ahad la haula wala quwwata illa billah. Summa qalang diga sapa muadzin Allahu akbar. Qalang diga sapa Allahu akbar. Summa qalang diga sapa makari-kari diga sapa muadzin la ilaha illallah. Qalang diga sapa la ilaha illallah min qalbihi saking atine ahad dakhala mangka dakhala mangkang manjing sapa ahad al jannata ing surga. Rawa nyeritakeun di sapa musliman wa muslim bisaing dalam kitab Sahih Imam Muslim. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas lan saking Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu saking Sa'd bin Abi Waqqas an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalang diga sapa Rasul manutai sapane wong ku qalang ngucap sapa man hina yasmaing dalam nalikane krungu sapa man al muadzin ing wong kang adzan ngucap asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu nyaksani sapa ingsun aning satemene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah ing Gusti Allah wahdahu hale dewe ka Allah la syarika karena kang nyukutani iku maujud lahu kadhe Allah wa anna Muhammadan sunne kanjeng Nabi Muhammad iku abdu kaulane Allah Rasul utusan Allah. Raditu ridha sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah rabban hale dadi pangeran Nabi Muhammad dan kelawan kanjeng Nabi Muhammad rasulan hale dadi utusan bil Islam lan kelawan Islam dinan hale dadi agama. Ghufira mangka diampura lahu kadhe manapa zambuhu dosane man. Wa fi riwayatin lan ikut teping dalam siji riwayat man qala utawi dawu man qala man utawi sabane iku qala ngucap sapa man hina isma ing dalam nalikane krungu sapa man al muadzin ing wong kang adzan wa ana asyhadu ngucap ing kalimat wa ana asyhadu wa ana utawi sun iku asyhadu nyakseni sapa ingsun. Rawan nyeritakeun di sahih muslimun wa muslim pisaing dalam kitab Sahih Muslim. Warwaina lan ngriwayataken kita fi Sunan Abi Daud dalam pira-pira kitab Sunan Abi Daud. Aisyah ta saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sapa Allah Gusti Allah ana saking Sayyidah Aisyah bi isnadin kelawan san sahih kang sahih. Anna Rasulullah yang satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa Rasul iku ida samiat tatkala krungu sapa Rasul al muadzin ing wong kang adzan ya tasyahadu mangka maca tasyahud sapa Rasul qala ngucap sapa Rasul wa ana wa an Jabir wa ana asyhadu itu saya juga menyaksikan wa an Jabir bin Sofia mugang ridhone sapa Allah Gusti Allah anhu saking karena Jabir bin Jabir lan Abdullah. Anna Rasulullah yang satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa Rasul manute sapane wong iku kalang ngendika sapa man hina ismaing dalam ngucap Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah. Allahumma ya Allah rabb hadhihi zat kang mengerani ikilah dakwah tamati kang sempurna was-salati lan salat al-qa'imati kang jumeneng ati mugi nekaken panjenengan Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad al-wasilata ing tempat kang diarani wasilah wal fadilah tempat kang diarani fadilah wa ba'asulan mugi ngirim panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad maqaman ing maqam mahmudan kang dipuji alladzi rupane maqam wa'adahu kang janji panjenengan ing maqam halat semangka halal lau kadhe manapa syafaati sun yaumil kiamat ing dalam dina kiamat. Rawi nyeritakeun hadis sahih Bukhari Bukhari bisaing dalam Sahih Imam Bukhari
Warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab sining dalam kitab sinian Muawiyah saking Muawiyah kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikida samia ketat kane kerungu sapa Rasul al muadzina ing wong kang adzan yaqulu maka ngendika sapa Rasul hayya 'alal falah sapa madzin ya yaqulu kang ngendika sapa madzin hayya 'alal falah ing kalimat hayya 'alal falah qala maka ngendika Rasul Allahumma ja'alna muflihin Allahumma Allah ij'alna mungkin dadiakan panjenengan naing kita muflihina didadiakan ing wong kang bahagia kabeh ja'alatnya muta'addina dua ij'alna teh ya jadi muflihina maf'ul anu kadua wa rawaina lan ngriwayataken kita fi sunan Abi Dawud ing dalam kitab sunan Abi Dawud an rajulin saking wong lanang an Syahr bin Hausab saking Syahr bin Hausab Nabi Umamah aun ba'di ashabin Nabi atau saking sebagian pira-pira sahabatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam satemene Bilal iku akhadha tumandang sapa Bilal fil iqamatin dalam qamat falamma qala mangka ing dalam sumangsa ning ngucap sapa Bilal qad qamat dis-shalah ing kalimat qad qamat dis-shalah qala mangka ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aqamahallah adamahallah aqama muga-muga jenengan aing salat sapa Allah Gusti wa adamalan mugi nglanggengaken aing salat sapa Allah wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi fi sairi al-fadil pira-pira lafadhi kama kana hadis Umar halim adani umpamane hadise Sayyidina Umar fil azaning dalam azan warwaina lan ngriwayataken kita fi kitab nisini ing dalam kitab nisina Nabi Hurairah satemene samia tatkala sapa Abi Hurairah al-muadzin ing wong kang azan yuki mahale qomat sapa muadzin yaqulu maka nuling ngendika sapa Abi Hurairah Allahumma rabb hadhihi da'watil qaimah shalli ala Muhammadin wa ati su'lahu yaumil qiyamah Allahumma do Allah rabb hadhihi da'wah kang mengerani kita dawat tamati kang sempurna wassalati al-qaimah wassalati lan salat al-qaimati kang bakal dijumnahi sholli mugi paring rahmat talim Tuhan ala Muhammadin atas Kanjeng Nabi Muhammad wa atilan mugi nekaken Tuhan ing Kanjeng Nabi Muhammad sulau ing panyuwune Kanjeng Nabi Muhammad yaumul kiamat ing dalem dina kiamat jadi doana qomat ke aya doana sarua kitu tadi dalam satu riwayat kitu Asulun utawi kiku basal suci wa idza sami'a lan tatkalane kerungu idza sami'a tatkane kerungu sapa wong al muadzin ing wong kang azan awil mukima tawa ing wong kang qomat wa halu ta wong iku salil lagi salat sapa wong lam yujibu mangka ora jawab sapa wong hu ing azan hu ing muadzin atawa mukim fi salat ing dalam salat tapi baida salama mangka tatkane wisuluk salam sapa wong minha saking salat ajabau mangka jawab sapa wong huing muadzin atawa mukim kama yujibu kaya len jawab huing muadzin atawa mukim sapa man wong la yusolli kang ora lagi salat sapa man kalau ajabahu mangka lamun jawab sapa wong huing muadzin atawa mukim fi salating dalam salat kuriha mangka dimakruhaken apa ajabahu walam tabtul lan ora batal apa salate wong makruh saja tapi batal sih tidak kenapa karena kalimat ini masih dianggap sebagai bukan kalimatul khitab melainkan kalimat-kalimat yang ya ta'allaqu bis salat sanajan bukan doa makanya kemudian makruh beda lamun doa mah teu makruh wa hakadzalan ya walam tabtul salatu idza sami'a tatkana krungu sapa wong hu ing muadzin atawa mukim wa huwa halau ta wong iku alal khalai tetep ing atase jamban la yujibuhu maka orang jawab sapa wong hu ing muadzin nalika keur nongkrong di WC ki ulah ngajawaban ke sabar tapi baida kharaja mangka tatkala wis metu kan jawab sapa wong hu ing muadzin ta mukim famaiza kana mangka napun tatkala ana sapa iku yaqra lagi maca sapa Al-Qur'an ing Qur'an au yusabiha atawa lagi maca tasbih sapa au yaqra lagi maca sapa hadis au ilman atau lagi maca ing ilmu atau saliyane mengkono-mengkono kabeh fa innahu mangka satemene wong iku yaqtau megot azalika ing sakabehane mengkono-mengkono qiraatul Qur'an ila akhirih wa yujibu lan jawab sawang al muadzin ing ada sumaya udu mangka kari-kari baleni malih sapa
ila mamaring perkara kana sapa iku fi dalem lian nali jabata karena satu meneh nyumbadani iku tafutu fot apa ijabah Quran di khairodalik. Kalau tidak dipotong kemudian untuk menjawab, maka kesempatan sunnah jawaban gugur. Beda dengan pada saat tadi dikolah karena ada hal yang ada mani. Kalau ada mani tidak menggugurkan. Wa ma huwa fihi la yafutu ghaliban. Li'anal ijabata karena setunanya badani ku tafutu wa malan utai perkara huwa kang iku la yafutu rapot apa mah ghaliban dalam ghalibe. Maca Quran apa tetep kenging ganjaran masih anggar. Wahai sulam yutabihu lan ing dalam sekiranya ora ngenut burane sapa wong hu ing muadzin atawa mukim hatta faraga sing serampung sapa al muadzinu muadzin istahabu maka disunahkan apa ayat tadaruk ayanta nyusuli sapa wong ing ngenut burane malam yatul dalam selagi durung suwi apa pas lo pisah. Jadi dari mazhab selain Imam Hanafi mah kudu langsung Allahu Akbar terus. Lamun kira-kira atau disusul. Beda mazhab Imam Abu Hanifah. Lamun mazhab Imam Abu Hanifah boleh dirapel. Kayak di tukang di makanya tidak jarang misalnya di acara-acara tertentu belas kayak dirapel. Itu berarti mazhabnya aku doeun hari hayang menang ganjaran. Bahkan dua bandal azaning dalam susah dan royana nyeritakan kita Anasin saing Anas radhiyallahu anhu dia mugang ridone sapa Allah Gusti Allah anu saing Anas kalang dika sapa Anas kalang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yurad dua ditolak pada dua ing dalem antarané azan wal iqamah lan iqamah royana nyeritakan itu sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasai ibn Sini wa ghairihim lan saliyane Abu Dawud Tirmidzi Nasai ibn Sini kalang dika sapa Tirmidzi hadisun utawi ki hadis iku hadisun hadis hasan kang hasan sahih kang sahih wa zadalan nambah sapa Tirmidzi fi dalam riwayat At-Tirmidzi fi kitab ad-da'awat ing dalam kitab ad-da'awat fi da'awat ing dalam kitab ad-da'awat
Fi riwayatin dalam riwayat At-Tirmidzi fi kitab da'wat man jama'ahu, aran kitabnya, aran judul kitab. Nambahi qalu ing lafad qalu pada ngucap para sahabat pamadza mangkai ngapa nakulu ngucap kita ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngrika sapa kanjeng Nabi salu pada jaluka sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah al-afiyatain kewarasan fi dunia ing dalam dunia wal akhirat dalam akhirat. Warwayana lan ngriwayataken kita an Abdullah bin Amr saking Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu mugang ridwan sapa Allah Gusti Allah nume saking karena Abdullah lan Amr. Anna rajulan ing satemene wong lanang ku kalang dikasa para rajul ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal muadzinina satemene wong kang adzan-adzan kabeh ku fadiluna padang utamakan sapa muadzin ing kita. Faqala man kanuling dikasa para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kul ngucap sapa sira kamaya kuna kayale padang ngucap sapa muadzin. Fa idan tahaida mangka tatkalane wis rampung sapa sira pasal maka jalu ka sapa sira tok mangka dewe sapa sira kelawan kang dijaluk. Rawan nyeritakan di Sahih Abu Dawud Imam Abu Dawud dalam dhaif pun orang Arab dhaif sapa Imam Abu Dawud ing hadis. Warwayana lan ngriwayataken kita fi Sunan Abi Dawud dalam kitab Sunan Abi Dawud ayat halamari fi kitab Jihad dalam kitab Jihad bi isnadin kelawan sanad sahih kang sahih Sahal bin Sa'din saking Sahal bin Sa'din radhiyallahu muga ridho sapa Allah Gusti Allah anu saking Sahal. Kalang diga sapa sal kalang diga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sintane utarana perkara lori kula turodane ora ditolak apa sintane au lama turodane atawa setitik banget ditolak apa sintane dua rupane dua indeni daing dalam nalikane azan wa indal ba'sil dalam nalikane bahaya hina yulhimu bahaya hina yulhimu nempel sapa ba'dhum sebagiane nas atau kaum ba'don. Jadi ada dua doa yang tidak akan mungkin ditolak atau sedikit sekali ditolak. Yang pertama pada saat setelah azan, yang kedua pada saat sedang berkecamuk perang dan sudah lekat sekali musuh dengan musuh tadi. Kultu ngucap sampai sun pi ba'din nusai ing dalam ikut tetap ing dalam sebagiannya pira-pira tulisan al-mu'tamad kang digawe tetanggenan. Fade yulhimu bil hai wa fi bandian ikut tapi dalam sebagian nusa bil jimi ditulis ke jim wakilah karo-karone bil halan bil jim ikut zahirun zahir sama saja dilijam maksudnya hampir nempel pajijit gitu tapi kalau liham bertemu daging. Babu mau utawi kiku bab mertelakan perkara ya kulu kang ucap sapa mbanda subing dalam seseorang rakaat sunnah subuh. Rawayan ang riyatakan kita di kitab ni sini Nabil Mulah saking Nabil Mulah arana Nabil Mulah gua Amir bin Usama Nabi saking bapaknya Amir radhiyallahu anhu radhiyallahu muga-muga ridwan sapa Allah Gusti Allah anu saking Amir. Anaing sa temene Amir iku salat sapa Amir rakaat fajri fajar. Wa anna Rasulullah temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Rasul qariban hale parak menu saking Amir rakaataini kelawan rong rakaat khafifataini kang enteng karne kang ringkas kang cepat. Suma samiau maka kali-kali kerungu sapa bapane Amir mau ing Kanjeng Nabi yaqulu hale ngucap sapa Nabi bahwa halau tai Nabi kujalisun lagi lungguh. Allahumma rabba Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin Nabi a'udzubika minan nar. Allahumma mengirani Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin Nabi lan kang mengirani Muhammad kan yang baurak sasabaisun dia kelawan panjenengan minan nari saking neraka ngucap salah samaratin kelawan turu pira-pira barang. Warwaina lan kalang digasoman sabihata yaumil jumating dalam ayat suke-suke dina Godating dalam sadurunge salat godating dalam sadurunge salat godat salat godat itu biasanya disebut salat godat salat subuh kenging teh astagfirullah ngucap astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum astagfirun nyun barak nyun pangapura sapa sunallah Gusti Allah alladzi rupane zat la ilaha kang arep pangeran kang wa kejaba Allah kang
al hayya kang maha sugeng tu walai maring Allah. Al ilahu al hayyu nya keng al qayyum nya keng tergantung naon arana huwa na isina naon. Salah sama rotin waktu bulan tobat supaya atau balik supaya sun lai maring Allah. Salah sama rot ngucap mau kelawan telu pira-pira ambalan. Ghafaro maka bakal ngampura sapa Allah Gusti Allah taala ale malur sapa Allah dzunubain pira-pira dosane aman walau kan selan senajan apa dzunubikum misla zabaril baris padane untuk segara babu mau tawiki ku bab mertelakan perkara yakulu kang ngucap sapa wong idang tatkalane wis sampai sapa wong ilas sopi maring barisan roya nang riyataken kita Sa'd bin Abi Waqqas saking Salim Waqqas radhiyallahu kang ridani sapa Allah Gusti Allah saking Sa'd anna rajulan ing satemene wong lanang iku jataka sapa rajul salati maring salat wa Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusalli salat sapa Rasul faqala mengkang ngendika sapa faqala mangka nuli ngendika sapa faqala mangka nuli ngendika sapa rajul hinang taha ing dalem nalikane sampai sapa rajul sopi maring barisan Allahumma atini afdhala ma tuti ibadaka sholin Allahumma do Allah atini mungkin nekaken panjenengan ni ingsun afdhala ma ing luwih utama utamane perkara tuti kang nekaken panjenengan ibadah kae pira-pira kaulane panjenengan sholihin pira-pira kang saleh-saleh kabeh. Falamma qadha mangka ing dalem sumangsane wis ngerang kang ngendika ana al-mutakallimu ana al-mutakallim ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalang diga sapa Kanjeng Nabi idzan yuqara jawaduka wa tustaru bi sabilillah idzan ing dalem nalikane iki idzan dalam nalikane iki at-takallum yuqar apa jawaduka yuqaru yuqara jawaduka wa tustahada fi sabilillah. Idzan ing dalam nalikane iki yatakallam yuqaru disembelih apa jawaduka jaran di bilang-bilang mati syahid sapa sira fisabilillah dalam ngeluraken agamane Gusti Allah taala ale malur sapa Allah. Jadi pada saat kita sampai ke barisan kemudian kita berdoa pakai Allahumma atini afdhala ma tuti ibadaka sholin itu teh memiliki ganjaran yang setara dengan ganjaran orang yang mati syahid atau kita dikategorikan sebagai orang yang syahid fisabilillah. Rawa nyeritakan di sopan nasai wa ibn sini ngawar rawa nyeritakan di sopan Bukhari fitaring dalam kitab Tarikh al-Bukhari fitar jamat Muhammad bin Ahmad bin Muslim bin Aib babu maut perkara ya kulu kang ucap sapa wong ing daira dating dalam nalikane ngarepakane wong al qiyamah ing tangil salat maring salat roe nang riwayataken kita
Rafi radhiya mugang ridhani sapa Allah Gusti Allah anu saking Umi Rafi anaing satemene Umi Rafi qalat ngendika sapa Umi Rafi Rasulullah julani ingsun ala amalin ing atase amal ya jurni kang bakal ganjar ingsun sapa Allah Gusti Allah azza kan azama mulia sapa Allah azza magung sapa Allah ganjar alaihi ing atase amal kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Umar Rafi idza kumti tatkalan ing jumenengi bi mangka maca tasbih sapa sira Allah taala ing Gusti Allah taala asran kelawan ping 10 wa halil maca taala sapa sira ing Allah asran kelawan 10 wa ahmadi sapa sira ing Allah asran kelawan 10 wa kabbirian maca takbir sapa sira ing Allah asran kelawan ping 10 taufiran maca istighfar sira ing Gusti Allah asran kelawan ping 10 fa inna kama kasa temene sira iku ya sabah tetkane maca tasbih sapa sira qala mangka ngendika sapa Allah kanggo izin wa idza halal tilan tatkane maca talil sira qala maka ngendika sapa Allah hada utawi kuli kanggo izin wa idza hamid tilan tatkane maca tahmid sapa sira qala maka ngendika sapa Allah hada utawi tahmid kuli kanggo izin wa idza tatkane maca takbir sapa qala maka ngendika sapa Allah hada utawi takbir kuli kanggo izin wa idza astaghfar kana jaluk pangapura sapa mangka ngendika sapa Allah qad fa'altu teman-teman agawe ngampura sapa izin bab doa utawi ki ku bab mertelakeun doa ing dalem qamating dalam nalikane qomat arwani wal Imam Syafi'i bi isnadi kelawan sanad Imam Syafi'i fil uming dalam kitab hadisan nyeritakan yang hadis mursalan kang mursal anna Rasulullah yang satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kalan dika sapa Rasul utlubu pada anggoletan sapa sira kabeh istijabata doa ing waktu di kabulakane doa indal tikail juisi yaiku ing dalam nalikane ketemu piro-piro bala tentara dalam nalikane jumenangkan saat wa nusul ghaisan dalam nalikane temurune udan 3 waktu itu masuk pada kategori saatul mustajabah waktu mudah dikabulkannya doa waqala tiga sobat wa qad hafid dan teman-teman apal sapa isun an ghairi wahidin saking saliyane wong siji talaba kang nyupri sapa ghairu wahid ali jabatain dikabulaken doa dan nuzul ghaisi ing dalam nalikane temur dan wa iqamatus shalat lan dijumenangkan salat babu mau tawiki ku bab mertelakan perkara yakulu kang ucap sapa ing mah tidak ada khalat kana manjing sapa wong fi salatin dalam salat ilam urwa sapa siran hadzal babah ing satemene iki luas jidan kawan temenan wajah selan teka fi dalam hadis pira-pira hadis sayatun kang saya kasiratun kang akeh min anwa kang bilang dalam hadzal bab furu'un utai pira-pira cabang kasiratun kang akeh fi kutubil fikih dalam pira-pira kitab fikih nabiu kang ngelingaken sapa ingsun guna ing dalam kene panggonan minha saking furu'un kasira ngatasé asale furu'in kasira wa maqasidan pira-pira tujuane furu'in kasira junah furu'in kasira wa nawajiran langkane furu'in kasira wahdi bulan buang sapa isun adilat kan lil-ikhtisar masih maring ringkas idlaisa karena padahal kita bikilah kita doan dicetak dikarang dibikin dibayan dilati karena mertelakan piro-piro dalil innama wa ing pestina utawi iki kitab iku dibayani mah karena are mertelakan perkara yu'malu kang digawe amal apa bima wallahu ti Gusti Allah wal muwaffiqu zat kang maring taufik babu takbiratul ihram utawi iki ku bab mertelakan takbiratul ihram ilam ruwa sabasiran salat ing satemene salat iku la tasyura sapa salat illa bi takbiratul ihram kejaba lawan takbiratul ihram tadi bertani ku salat fardu kanat ana apa salat aw nafilat ana tawa salat sunnah wa takbiratu tawi takbir indah Syafi'i dalam munggu Imam Syafi'i wal aksen munggu wong ulama ke iku jusun bagian minas salati saking salat wa ruknun lan rukun minarkane saya pira-pira rukune salat wa inda bi Hanifah dalam munggu Imam Abu Hanifah wa hiya utawi takbirah
iku syartun syarat laisa tarana apa takbir iku min nafsis salati saking kahane salat. Jadi menurut Imam Abi Hanifah sih yang namanya takbir itu bukan rukun tapi syarat. Karenanya boleh di luar, tidak mesti menjadi satu rangkaian yang bersifat berkelangsungan. Wa'lam lan urapu sapa sirah anna lafza takbiring satemene lafaz takbir iku yakula yen tang ucap sapa Allahu akbar au yakula tang ucap sapa Allahu akbar karena Allahu akbar dan Allahu akbar iku jaizane wenang karena indah Syafi'i dalam munggah Imam Syafi'i wa Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah wa akharaini lan kang wa akharaini lan kang weneh-weneh karone wa manalan juga sapa Malikun Imam Malik asane ingkang kaping 3. Jadi palih dia tu mangka utawi ngati-ngati ku ayat yang tanakane sapa insanu manusia bilawali kelawan kang awal ya ruja supaya hilapnya itu Allah akbar be ulah macam-macam Allahul akbar takbir bi ghairi hadzaini lafzaini kelawan saliane ikilah karena lafaz loro tu menang. Kalau kala maka lamun ngucap sapa Allahul Azim Allahul Azim Allahu Ta'ala agung atau Allahul Muta'al Allahu Ta'ala al Muta'al kang mahalur Allahu A'zam Allahu A'azzu Allahu Ajallu tidak boleh angot deh misalnya Allah Maha Besar goblok kan gitu tajakna jamaah wamalan lafad asbah kang nyerupane apa mahaing hadza ing iki kabeh mau jadi Islam Nusantara Islam tajakna ngaganti kayak ngarareta lam tasihha mangka rasa apa wala yajuz takbir wa ma asbah dzalika gitu. Falau qala kan tadi jawabna falau qala maka lamun ngucap lam tasihha mangka rasa apa salatu wang Syafi'i dalam munggah Imam Syafi'i walak seren munggah ulama ke waqalan dika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah tasiu sapa salat Abu Hanifah masalah teh naon walau qala ngulamun lam tasya mangkara sapa salat ala saing atase menurut kaul saing dari bangga sabina sebagian asab dia tasya sapa saat kamalau qala kaya oleh lamun ngucap kamalau qala kaya lamun ngucap ing dalam akhir salat alaikumussalam ngucap ing kalimat alaikumussalam fa innahu mangka satemene apa salam ala saing atase menurut kaul sahih ora sapa sira ing satu menek lakuan iku la yusi ora sapa takbir walau ghairuhu lan saliyane takbir minal azkari saya pira-pira zikir hatta yatalafadha sehingga nglafadzaken sapa wong bilisani kelawan lisane wong bihaisu ismiya kelawan sekiranya ngrungaken sapa wong nafsu awak dheweke wong idalam yakun tetkane orang iku lau kadhe pa'aridun perkara kang alang-alangi misalnya suara rame atau misalnya tercelin jadi ukurannya beda di kan waktu kedam nalan teman-teman us dingin akan ingsun bayan hadza ing penjelasan iki hatta yatalafal tadi fil fusuling dalam pasal Allah rupane fusul fi awal kitabi kang teping dalam kawitane kitab bain kana mangkala mun ana iku bilisane teklawan lisane wong apa kharasun aw aibun atawa cacat kharasun maksudna harus bisu aw aibun atawa cacat harraka maka ngobah-ngobahkeun ing takbiril akhir biqadri ma kelawan kira-kirane perkara yak diru kang mampu sapa wong ale ing atase ma wa tasulan sapa salatu wong wa alam lan ura sapa siran ing satemene kelakuan iku lae suara sah apa takbir bil ajamiyati kelawan bahasa jam liman kade wong qadaro kang mampu sapa man ale ing atase takbir bil arabiyati kelawan bahasa Arab wa man lan apa nute wong layak diru kang ora mampu sapa man ayat al-arabiyati takbir bil ajamiyah wa yajibu tapi wajib alai ngatas wong apa ta'allumul bahasa Arab PPK sapa wong fi ta'allum dalam belajar lam tasya sapa salatu wong wa tajibu lan wajib apa yang ada tu membayani perkara salau kang salat sapa wong
bangsa lati rupane mudah qasara kang PPK sapa wong ing dalam mudah ta'allum saing belajar. Jadi kalau sebelum taksir masa dan karena sah maka tidak ada kewajiban ada. Tapi begitu kemudian dia mestinya dia tidak belajar, pada saat itulah dia wajib karena dia tadi tidak melaksanakannya dengan baik, dengan sempurna. Wa alam lan wura sapa sira annal mazhab ing satemene mazhab as-sahih kang sahih al-mukhtar kang dipilih anna takbiratul ihram ing satemene takbiratul ihram kula tumaddu ora dibaca dawa apa takbiratul ihram wala tumattatu lan ora di dipanjangkan sambil di lagu gitu. Tumattatu lan karo dilaguakan. Aslinya gitu menurut mazhab saya nih. Allahu Akbar. Tapi kan hese niatna. Usoli fardal asrina di najrona. Aslina bali akulu bali ngucap sapa wong haing takbiratul ihram mudrajatan haladi musri'an halai cepat. Ukila lan jarekil apa sing jarekil tumadu diwaca dawa apa takbiratul ihram Allahu Akbar anggil. Waswabu te kang bener iku alawalu kang awal. Wa ma baqi takbiratil panutawi sekene pira-pira takbir fal mazhabu maka utawi mazhab as-sahih kang sal muhtaru kang dipilih iku istihbabu madhiha amrih nyunahaken dawane ya silatu maka maring yen ta sampai sapa ila rukni maring rukun alladzi rupana rukun ba'da kang tetep ing dalam sawise baqi takbirat. Wakilan dari kilapa sing madura diwaca dawa pada baqi takbirat. Kalau madha mangkala mendawakan sapa wong maing perkara liya muddu kang ora kena didawakan sapa wong. Autaro kata ninggal sapa wong madha maing dawakan perkara yumaddu kang didawakan apa malam tabtul mangkara batal apa salatu salat wong lakin fatat sudah bina fatuing wong apal fadilatu kau takbir gitu ya apal fadilah keutamaan takbir wa sobesirana mahalal maddi saat temene panggonane mad iku ba'da lami ing dalam susalam menallahi saking lafaz Allah Allah jangan ulah gitu mahallul mad min Allah Allah jadi lamna sudah masuk wala yumaddulan ora diwaca dawa apa fi wairi dalam saliyane pandalam pasulun utawi iku pasal siji wasunnatu utawi sunnah kaya jare ta maca bantar sapa imam bitakbiratil ihram kelawan takbiratil ihram wa ghairi lan sanan takbiratil ihram liyusmi'ahu karena wong ngrungok kela lias mahu karena lias mabe lias mau karena supaya krungu ing imam sapa makmum wa yusirulan angalon akan sapa makmum biya kelawan takbiratul ihram biaisius mau kelawan sekiranya awe krungu sapa makmum nafsu awak dhewe ke makmum pain jaharo mangkarakan sapa makmum atau asar atau ngalon imam lam tafsud mangka ora terus atau makmum wal yahris lan becik semangat atau sapa wong ala tashih takbir ingat bener takbir jadi fala yamuddu mangka jandawakan saupi wari mauding dalam saliyane panggonan mad fain madda mangka lamun dawakan sapa alhamzah ing hamzah minallah sing lafaz Allah au asba tawa mendawakan wong fathal baing pataiba min akbar saking akbar bihai susarat lawan sekiranya dadi apa akbar ala labdi akbar ingat salapan akbar lam tasya mangkara sapa salatu salate wong supaya benar semangatlah untuk belajar jangan sampai memanjangkan di luar banyak itu nanti kan ada istifham hamzah pertanyaan itu bahaya dalam kaitannya dengan kepada Allah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Saat misalnya Allahu Akbar ini bahaya juga
karena maknanya kan beda. Aslun utai kiku pasal suci lam murasa basiran salat ing satemene salat allati rubane salat dia kang utawi lati korok antane rong rakaat surya mangka disyariataken biya ing dalam salat sing rakaat apa ihda asyarata 11 sapane takbiratan takbirah walati utawi salat dia kang utawi rakaatin telu pira-pira rakaat sab'a asyra disyariatakan apa 17 sapane takbiratan takbir walatilan salat ya kamu ta'ala iku arba'a rakaatin iku rakaatin papat pira-pira isnatani disyariatakan apa roro wa isun 20 bane takbiratan takbir fa inna fi kulli rakaatin mangka satemene ikut teping dalam saban-saban rakaat khamsa takbiratin apa 5 pira-pira takbir takbiratan rupane takbir lirukui karena ruku arba'an dan papat sajidatain karena sujud loro waraf ilan karena tangi min rumah saking karena sajidatain takbiratul takbiratul qiyam minat tasyahudil awal sayin tasyahud al sumalam mangga kari karura sebesar ya hadit temene sekabiane kira pira takbir ku sunnatun sunnah lau tarokaha kang lamun ninggal sapa haing takbirat amdan kelawan sengaja usawan tau kelawan lali latab dulu ngara batal apa salatu salat wa wala tahrumulan ora haram apa wala tahrumulan tabtulu mangkara batal apa salatu salat wa wala tahrumulan ora haram pa salat nalingat tesung wala yasduna ora sujud sapa lisawi kana rari illa takbiratul ihram kejaba takbiratul ihram fa inna mangkasat man takbiratul ihram kula tanak kidora jadi sapa salatu salat illa biya kejaba kelawan takbiratul ihram bila hilafin kelawan tanpa hilaf. Kalau takbiratul ihram masalahnya kalau menurut mazhab kita ya rukun dari 17 atau 18 yang dimaksud. Kalau menurut mazhab Imam Abu Hanifah syarat. Wallahu alam babu mah beda tempat aja kalau rukun di dalam syarat di mazhab kita dengan mazhab Imam Abu Hanifah. Babu mau tapi kiku bertelakan perkara ya kulu kang ucap sapa wong imah banda takbiratul ihram dalam sesi takbiratul ihram ilam merasa basiran nahu ing satemene kelakuan iku kajat teman-teman tekafing dalam maya kulu banda takbiratul ihram apa hadis pira-pira hadis kasiratun kang akeh yak tadi apa hadis pira-pira hadis kasiratun kang akeh yak tadi kang natrap ya po majmu'ah kumpulannya hadis kasira yakuleng tangucap sepong kumpulannya dari hadis banyak tuh kesimpulannya kira-kira gitulah yakuleng tangucap sepong Allahu akbar kabira Allahu ta'ala gusti akbar zat kang gede kabiran kelawan gede temenan walhamdu utawi sekabiane puji kulai kagungane Gusti Allah kasirun kelawan akeh wa subhanallah lan kelawan maha suci Allah bukratan dalam waktu esuk wa sun waktu sore wajah tu ngadepaken sapa sun wajing sun lagi maring zat fadara kang dadi samawating pira-pira langit wal ardh lan bumi hanifan hale dadi kang condong musliman tur kang Islam wa mana lan warna utai sun iku minal musyrikin setengah sayang pira-pira wong musyrik inna sholati satamana sholati sun wa nusuki lan ibadah sun wa mahyam lan urip sun ikulillahi karena ada Allah Rabbil Alamin kang mengerani alam kabeh la syarika karena kang ikutane lau kada Allah wa bidzalika lan kelawan salati wa nusuki wa ma wa salati wa nusuki ma umirtu diperintah sabaisun wa ana halau ta'isun ikum minal muslimin setengah sayang pira-pira wong Islam kabeh Allahumma do'allah antau ta'i panjangan iku al-maliku kang ngeratoni la di kamarin biasa anta al-mulku anta dua nikratan sekarang si anta al-maliku kang ngeratoni la ilaha arna pangeran kang wajib disembah ku mawjud illa anta kejawab panjenengan antau ta'i antau ta'i panjenengan iku robih pangeran insun wa ana utawi insun iku abduka kaulane panjenengan zalam tu zalim sampai insun nafsi ngawa insun wa taraf tulan ngak dizambi kelawan dosa insun mugi ngapura tuan lima insun zunubing piro-piro dosa insun jamin alas kabane pain nawe mangkas temane kelakon lai iku layak piro orang ngapura zunubaing piro-piro dosa
antak kejawab panjenengan wahdini lan mugi nuduhaken panjenengan ingsun li ahsanil akhlaqi maring luwih bagus-bagus akhlak la yahdi kang ora bagus-bagus akhlak sapa illa anta kejawab panjenengan wasrif lan mugi malingaken tuan ani saingsun sayaing alane akhlak la yasrifu kang ora malingaken sayaing alane akhlak sapa illa anta kejawab panjenengan labbaika wa sa'daika kelawan nyumbadani temenan ai utawi kebagusan kulus kawena hariku fiadai kataping dalam ngarep panjenengan wa syarulan utawi alaiku lai sarna pasar orang iku ilai kamaring panjenengan ana utawi ingsun biya kelawan panjenengan ana utawi ingsun bika iku tetep kelawan panjenengan wa ilai kalan maring panjenengan tabarok tama berkah panjenengan wa ta'ala talan mahalur panjenengan astaghfiruka anyun pangapura sapa ingsun kaing panjenengan wa atu bulan tobat sapa ingsun ilai kamaring panjenengan wa yakul ngucap sapa Allahumma do Allah ba'id mungkin ngedoakan Tuhan baining dalam antara mata kayak oleh ngedoakan panjenengan masyrikin dalam antara arah wetan dan maghrib lan arah kulon Allahumma doa Allah nakini mungkin min khabaya sayang pira-pira keluputan isun kama yunaqqa kayak oleh dibersihkan apa sawu pakaian lebih dukang putih minat dana sesayang kotoran Allahumma doa Allah isilni mungkin basuh min khabaya sayang pira-pira keluputan isun disaji dibasuh kelawan saji wal mailan banyu wal barodilan kelawan banyu dan wah fa kullu hadzal madhkuri mangka utawi sekabiane ikilah kang wis dituturi kusabitun tetap sesuai dalam kitab sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajaran tekafil babing dalam bab hadis pira-pira hadis ukhar kang wene-wene minaiku setengah hadis Aisyah utawi hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sallallahu alaihi saking Sayyidah Aisyah kana ana sapa nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaptata tatkala ngawiti sapa kanjeng nabi as-salat ing salat qala maka ndika sapa kanjeng nabi subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka subhanaka kelawan maha suci panjenengan Allahumma doa Allah bihamdika lan kelawan puji panjenengan wa tabaraka lan maha berkah wa ismuka asma panjenengan wa ta'ala malur wa jadduka ke wa ta'ala lan malur wa jadduka wala ilaha illallah pangeran kang wajib disembah iku iku ghairuka salena panjenengan wa ta'ala lan mul mahalur apa jadduka apa jadduka temennya Tuhan temen menjada jada temen gitu ruang ceritakan di sahabat Tirmidzi wa Abu Dawud Ibnu Majah biasa tidak kelam pira-pira sanad dhaifatin kabas wa dha'afa ulan nganggap apa swing hadis Abu Dawud Imam Abu Dawud Tirmidzi wal Baihaqi wa ghairu min Dawud Tirmidzi bagi wa Imam Dawud Tirmidzi wa Nasib Ibnu Majah wal Baihaqi min riwayat Abi Sa'id al-Khudri wa dha'af ulan pada ngapa sakan sapa ulama kabeh hadis kala ngendika sapa al-Baihaqi wa rawalan ngatakan sapa al-Baihaqi al-istiftahin hadis kang al-istiftah ing istiftah kita subhanakallahumma bihamdika kelawan kalimat subhanakallah bihamdika an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud marfu'an hal hadis marfu wa an Anas bin Sa'id Anas marfu'an hal hadis marfu wa kullu lan hadis iku dhaifun nabas qala ngendika sapa membahagi wa sahuma utawi luwih saya hadis ruya akan diriwayataken apa man Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu sumarahu mangga kari-kari ngriwayataken sumarahu ya wasohu kolang diga sapa wasolan iku wasolan iku luwih saya mau tawi hadis anu saking Anas tadi satu meneh anau satu meneh
annahu satamane Kanjeng Nabi ku kabaro takbir sapa Kanjeng Nabi sumakala maka kari-kari ngendika sapa Kanjeng Nabi subhanakallah bihamdika tabarakasmuka wa ta'ala jadduka subhanaka kelawan maha suci panjenengan Allahumma wa bihamdika lan kelawan puji panjenengan guys asma panjenengan wa ta'ala lan malur apa jadduka teman panjenengan wala ilaha lan orang pangeran kang wajib disembah iku mujud wa rugah akang saliyane panjenengan Allah Gusti utai Gusti semuanya warwaina ceritakan kita fisuna Imam Bakal Haris an Ali radhiya mugang ridhani sapa Allah Gusti Allah anu saking Ali kala ngendika sapa Ali kanang anu sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida staftaha tatkala ambring ngawiti sapa kanjeng Nabi salat ing salat kala ngendika sapa kanjeng Nabi la ilaha illa anta subhanaka wa amiltu su'an faqilih la ilaha arna pangeran kang wajib disembah kumal jadi lang tak kerja panjenengan subhana kelawan masih panjenengan dalam tu zalim sampai sunap siang itu wa amiltu lang lakoni sampai sun suaning ala faqir menggang ngapura tuan di manusia inna satamane kelakuan berazunu kain pira-pira dosa ilang tak kerja panjenengan wajad tu ngadepaken sampai sun wajing raisu ila akhiri wa ti hadis ku hadisun hadis dhaifun kabas final haris mangkasa kang mohon maaf kang kero iku muttafaqun disepakati apa ala dongping atas apa saja bukan sapa Syu'bi Imam Syu'bi ya kulo ngucap utawi haris iku kadzabun akeh bohongen dalam rangka tazkiyatul tazkiyatul rawi enggak apa-apa ngomentari satu-satu tuh enggak apa-apa di dalam konteks nguliti atau disebut sebagai tarjihul hadis itu gak apa-apa bukan dalam konteks takbih begini mengatakan al-haris kadzab itu bukan dalam konteks menjelek-jelekan kapasitasnya kudu saluhur level macam mana digeletak Gusti Allah kalamu datang langkung ninga wa makaulu lan penutawi dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawe utawi sar iku laisar napa sariku mingka saking iku laisar apa sariku ilai kamarin panjenengan palang ros hake ing satemene mazhab al haq minal muhaddisin saking pira-pira ulama hadis wa tabi'in lan para tabi'in man lan wong ba'dahum kang teping dalam susah tabi'in min ulama al-muslimin saking pira-pira ulama al-muslimin ana jami'al kainat ing satemene sakabehane ing satu hunes kabehane pira-pira perkara kang maujud khairha rupane baguse kainat naf'a rupane kang manfaat kainat wa durhalan alane kainat kulas kabehane kainat iku minallahi saking Gusti Allah subhanahu kelawan masya wa ta'ala marur wa biradatilan kelawan kekarepane Allah wa takdir Allah wa idza sabatalan kana tetep apa iki anna jami'al kainat minallah fala buddha maka mesti minta wi hadzal hadis saking nak wili kila hadis pada karo maka nuli nutur sapa dalam iki wa idza sabata tadi ajwi batan ing pirang-pirang jawaban ahadu utawi salah siji ajwiyah wa utawi ahad iku ashhurwa iku asharuha katanya iku asharuha kang paling masyhur sapa an-Nadhr ibn Shumail wala imahlan al-imah ba'dahu ing dalam selesai Nadhr mana utawi manane wasyarru laisa ilaika utawi sar iku layu taqarrabu ora bakal diparak akan apa besar ilaika maring panjenengan. Nah, jadi hadis wasar layu taqarrabu bi ilaik wasana ta kang kaping pindhone iku layas adu ilaik bakal munggah apa sar ilaika maring panjenengan. Innama yas'adu aing pestine munggah apa al-kalim kalam at-thayyib kang bagus. Wasalisu ta kang kaping 3 iku layu dhapa ora di sandarakan apa sar ilaika maring panjenengan adaban karena tata krama. Fala yuqalu maka ora diucapaken apa sing diucapaken ya khaliqas syarri ga mungkin wa in kana lan senajan ana sapa Allah iku khaliqah zat kang dadiaken syar kama yuqalu kaya ora diucapaken ya khaliqal khanazir zat kang dadiaken celeng atau babi wa in kana senajan ana sapa Allah iku khaliqah zat kang dadiaken celeng
warabiu taikang kaping 4 iku laisa orang napa sar iku sarron sar binisbati kelawan dinisbatakan ila hikmati kamaring hikmah panjangan fainaka mangkasa temene panjenengan iku latah lu orang dari akan sawa panjenengan saning suju jabasan kelawan dolanan wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu zat kang langkung uninga paslun utawi iki ku pasal siji hadza utawi iki iku ma keterangan waroda kang tumeka apa ma minal azkari saing pira-pira zikiran fi doa tawajjuh ing dalam doa maca wajad wajian lali fadara samawati tadi fayustahabu maka disunahkan apal jam mengumpulkan bainaha ing dalam antane azkar kulli askabane azkar liman kadue wong salat kang salat sapa wong munfaridan hale dhewe kang salatna sorangan dikumpulkan doa tawajuna panjang man karep tadinya tapi walil imamilan walil imamilan kadue imam idza adzina tatkala ning ngizini lahu maring imam sapa al makmumuna makmum kabeh bagi imam mangga tapi lamun makmum nang ngizinan amma idza lam ya'zanu apa tatkala orang ngizini sapa makmumun lahu maring imam fala yutawila mengkara kena dawakan sapa imam alaihim ing atase makmumun tidak boleh panjang-panjang jadi imam tadi maka cerdas balik tasir balik ngeringkas sapa imam ala ba'da zalika ing atase sebagian mengkono azkar wa hasunalan bagus supaya iktisaruhu ngeringkas imam ala wajhil ladzi ila qali tumangga maring ucapane imam minal muslimin wa kadzalika lan iku kaya mengkono imam al munfaridu utawi munfarid alladzi rupane munfarid